apa mandu? Sewejuk awane ya. Halo, Tro, parine wis lemu-lemu. Wayahe panen kok. Masamu kesel tunggu manuke. Mending manuk daripada tikus. Kira apa wayahe tunggu manuk iki? Tak susul rapa. Ayo, Rono, sapa ngerti rapa tunggu manuk diwangi sakne. Lah ayo. Mendi kenapa? Weh, mana di weh? Goleki Rapa. Rapa. Tujuan kita sama. Ayo bareng ini. Yo. Nasib potong luwe orang dikirim mbek mbokku untung mana sisan angel kenapa golek Rapa aku arep banget utang ning aku kok utang apa ki wonge piye aman? Aman untukmu iki. Utangku luwe iki lho. Iki lho. Tak cenges krungu iki lho. Iki lho. Tak cenges krungu iki lho. Kok nyapa pikiranmu asumu iki? Tunggu mana iki lho? Kok iso ngetan ngulon ae manoe. Lu radi dikirim mbokku lho. Petengku luwe pol lho. Ngirim apa? Yo ngirim manganan no. Mbok dikira ngirim duit. Iso aku tunggu manuk. Ya sing sabar. Neng awi lho parine dadi pangani tikus. Sampai dibesang setrum, kena uang pisan. Mati pisan. Bahkan makan tua ngono kuwi jenenge. Kowe pengin sawahmu genek manuke. Lah piye carane aku tunggu manuk kok wesel pirang dino? Pengen ngerti? Yo pengen. Ngani piro? Pengen ro didongane mbahku sing sekti mandraguna. Apa? Mbah Kandi.